Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an makhul an ummi aiman qolat, hadis diriwayatno makhul sangga ummi aiman qolat ngendika ummu aiman auso wasiat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bandu ashabi ing setengahe pira-pira sahabate Rasulullah. Kanjeng Nabi wasiat marang diantara para sahabat. Isine wasiate la tusyrik billahi syai'an wa in udzibta au khurrikta. La tusyrik, ojo madak-madakno sira billahi marang Allah syai'an ing suwi-suwi. Jo sampai sampean punya anggapan nek ana maneh pangeran selain Allah. Senajan dewa-dewa, nabi-nabi, para wali-wali, ku menungso biasa. Makhluk biasa, bukan padha karo Gusti Allah. Wa in udzita senajan den siksa sapa sira, wa in khurita senajan den obong sapa sira. Senajan sampean sampe diobong sampe disiksa. Iki dalil biasa aliran keras sih. Malah kanjeng Nabi wasiat itu bukan ring semua orang, tapi wasiatnya ring ba'ndo ashabihi. Iki kalau didoleh ya asbabun nuzule ba'ndo iki sopo. Ini gak kena didalil, gak didalil coro umum. Jadi hadis didelok nek kanjeng Nabi wis auso ba'ndo ashabi. Berarti itu perorangan. Padha karo dokter ngobati ring Zaid. Zaid itu sopo, penyakitnya apa? Samun kudu iso ngetrapno nyegak mung dadi gegeran iki tak gali le aliran keras sih. Padha karo Quran ngendika, di mana engkau jumpa orang kafir bunuh. Niku waktu keadaan perang. Quran ngendika ketemu wong kafir bunuh iku digawe dalil aliran keras. Padha karo pemain pelatih bola, engkau sekali jumpa bola tendang iku keadaan mungsuhan bal-balan, tapi nek bal nok njelo toko jadi tendang. Wah, jare pelatih di mana jumpa bola tendang nok njelo toko tak tendangan ibu yar. Niki lha kudu sampeyan iso ngetrapno hadis. Ono hadis sing auso ba'ndo ashabi. Wong Qur'ane dawuh Gusti Allah, innal ladina mbek innan nas gak padha kok, apalah innal ladina amanu gak padha mek innan nasa. Wa'ati lan manuta sira walidaika e wong tuwa loro sira. Ke wong tuwa loro sampean itulah sing iso dadi saranane sampean lair ing alam donya. Kudu matur kasuwun. Wa in amaraka senajan perintahno sapa walidaika ka ing sira antuk ricae nang ngetokno sira mingkul isin sanga sekabeng suwi-suwi wa ta isin lakae ketuwi sira fakhrut monggo metu sira mindu sanga kula isin senajan sampean diperintahno apa ae asal gak diperintahno musyrik mana Allah sampean harus mengikuti. Biasanya wedok-wedok nek kapan wis ape rabi oleh sapa sing sampean cintai nek bapak ibu sampean gak setuju harus gagal, wajib
gak sunat. Wis gak sido, Kang. Lho apa gak sido? Mboke gak arep. Ya wis sudah, titik. Gak usah karep dinyang. Kenapa? Kenapa gak usah kenapa-kenapa? Nek ibuke gak oleh ya kudu balik kanan gerak ngono. Gak sido. Wah, cah kadung cinta pae gak oleh ya wis. Iku maksudnya dawuhe Kanjeng Nabi wa in amara ka an tahruja min kulli syai'in huwa laka. Fakhrud bindu. Wala tatruk aja ninggalo sira as-shalata ing sembayang amdan. Hale terang-terangan. Fa inna man sak temene wong taroga kang ninggal man as-shalata ing sembayang amdan hale terang-terangan. Makot bariat mohon teman-teman zimmatullah mindu makna mula sing penak apa fa'i fakot bariat mohon teman-teman apa sing penak zimmatullah apa tanggung jawab ya Allah mindu marang man tak gak bariat bisa gak tanggung jawab bisa bariat gak nulungi wong biyen maknane kelebaran apa lebaran tamar yoyo siji maneh faqad bari azimatullah monggo teman-teman ora tanggung jawab apa azimatullah ngono ae tanggungane kula mindu sangga man Gusti Allah enggak tanggung jawab Gusti Allah janji bakal nulungi nek sampean terang-terangan gak sembayang Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan. Wa iyaka wadiyo siro wal khomro ing minuman khomer tiati jongum betoa. Wa inna saat temene khomer miftahu kuli syarin kunci ni sekabe yang kaelean. Wa kunci ni sekabe kaelean minuman keras khomer arak. Biasanya ni kapan ono alate kanggo supaya bocah nom-noman cek lupa daratan kadek sing njogo warunge perawan-perawan dikae minuman toak apane gak mau rentek duwike teko sae gak kroso gayane kaya-kaya piro maneh apane ya nih tapi pula apa arane warung-warung sing nek digawe alat nekakno iku bocah perawan-perawan dilarang kadek didelok minumane bolak-balik minuman keras tadi singit-singitno liwat nguri ngene operasi polisi no pesarian ngidul saiki ono maneh tak delok pirang-pirang perawane anake sapa ta wedok-wedok digoreng isor gunung ngono bolak-balik konangan iki lho sumbre malam petaka maneh nak tuban leren ganti nak Lamongan kidule pesarean sak pawirang-pirang ngono campur sing katut ayo wakean kidul ngono anak andi ya kok sakmene akeh mbok polisi kok meneng ae polisi melok tuku pisan tak delok-delok seneng polisine nom-noman mudine tanggung jawabe polisi ku soalnya apa dadi sumber malapetaka bocah sepedaan motor nom-noman gak karuan lho kaya apa mau mantren wis pindho montor dipecah kocone duwe ilang kok ngerti nek iku teko bank dua-duanya montor teko bank kocone dipecah duwe dijikuk nang no warung mantren latihane nang no pesarean idul bedaan montor rembukane sing nunggone wedok-wedokan petinggine menengahe padha ae campur camate awat gak roh wala tatruk ndimu ta wa iya kalan wadiyo siro wal maksiat ing kelakuan maksiat fa innaha sak temene maksiat tuskhitukum mbendoaken apa maksiat Allah ing Gusti Allah hati-hati mbek dadi wong beling Gusti Allah mudak muring-muring wala tafiro lan ojo melayu sopo siro minazahfi songgo barisan perang wain asobana senajan ngenei anasa ing menungso mutan opo mati ngaget
iki biyen ya berjuang pakai perang sampai mati, mati syahid. Lah biyen berjuang pakai perang zaman Kanjeng Nabi, masane masa perang, podek masane masa wayang, pakai pedang, pakai panah. Saiki siji maneh berjuang saiki bukan pakai perang, pakai pendidikan, pendidikan. Ayo mungsuan pendidikan, menang-menangan, sing di sing luwe maju akan kuoso. Jepang maju ya kalah umat dheweki. Senajan sampai mati, mati perjuangan. Iku senajan sampai mati, bukan kok sampai dikon mati, bukan. Ya maksudnya kaya apa? Ojo putus asa nek berjuang agama melalui pendidikan-pendidikan. Apa maneh partai politik yang bulet gak karuan. Wa anta halu tasyrafihim iku ing dalam nas. Fa'athbit bihim mongko netepono sirafihim ing dalam nas. Sudahlah nek sama berjuang liwat pendidikan gawe madrasah, gawe pondok, pesantren. Ojo putus asa, senajan sampean entek kabeh dunya sampean ndak apa-apa. Iku tugas sampean. Anfik belanjana ana sapa sira. Anfik min taulika sangka kejembaran sira. Tauli ya nek diarani ya harta benda, kejembaran sira. Ala ahli baitika yang atasnya keluarga siro. Saman wani rabi kudu wani ngingoni. Gak wani ngingoni ojo rabi. Wani gawe anak kudu wani mbiayai anak. Gak wani mbiayai anak dadi wong pinter gak usah gawe anak. Gampang gua gawe anaknya keleleran gak karuan, gak tanggung jawab. Perintah ikannya Nabi utuwani ngingoni. Wala tarfa aso ba'andum lan aja ngangkat siro aso ka ing teken siro andum sangga ahli baitika. Maksudnya aja kereng-kereng ngepukan. Saya udah ngepuk, saya udah ngepuk gak oleh. Ya sing ramah tamah. Akhfa akhfahumu akif abillahi wala tarfa aso ka andum akhafahum billahi. Akhaf meden-meden ana sira hum ing ahli baitika billahi mara Allah. Keluarga sampean diweden-wedeni, hati-hati lho. Ku sampean nek mbeling bakal disiksa Gusti Allah. Fahadil ahadis tadi kila biro-biro hadis dawuh kanjeng Nabi ku pesen ring sampean kabeh supaya sampean dadi wong apik. Nadul iku nudurno fahadil ahadis ala annal firor ing atase sak temene melayu meninggalkan minat ta'un sanggo penyakit ta'un manhiyun dan cekah pandu alfiror ku biyen ya saiki gak ono penyakit pagebluk, penyakit kolera sekarang sudah tidak ada. Terus konangan biyen nek sak desa kena penyakit sak desa mati kabeh. Iki nuduhno penyakit iku nular. Dawuh kanjeng Nabi ku sindiran senajan sing penyakit Gusti Allah. Nah, termasuk pondok lanang hati-hati mek gudik-gudik iku nular. Kudu dijogo nomor siji mas wajib dingin. Kudu diresiki nek iso sak minggu dikuras pindho wong banyu murah ae. Sak minggu dikuras pisan kotor. Iku dibagi keamanan bagai kebersihan jeding kudu resik dikai obat. Tuku ono saiki jagane ngilangi penyakit-penyakit gudik ya. Wah, ini jeding lanang kurang bersih. Sek bersihan jeding wedok. Tugas
tugas sampean ngabeh yo no kata-kata yo taun. Maka dari kalan iku mandiyun al-qudum utawi nekani alahi marang taun. Enok desa kono ana penyakit aja marek dhisik, aja parek-parek karo wong sing kena penyakit mundak ketularan. Sampun wis kadung kena piye maneh ditampa karo legane ati. Wis ngono ae sing penyakit Gusti Allah. Ya mene udan gak samar gawe iki. Wasaya adilan bakal teko syarhu dzalika apa penjelasane mengkono-mengkono ail firor minataun. Tapi penjelasan kitab iki zaman 1000 tahun yang lalu lho. Saman kudu ngerti aja langsung dimplok ae dilek disesuaikan karo zaman saiki. Kok kitab iki dikarang sudah ribuan tahun yang lalu. Ono wis gak cocok karo zaman saiki, biyen sek numpak unta saiki suwan numpak pesawat. Sebodoh lho. Ikuti opanane padahal ini sudah 1000 tahun yang lalu. Pondok kene 30 tahun yang lalu mbek saiki gak podo. 30 tahun yang lalu sampean duduk di sini nek kene rumbuk. Barongan gak karuan. Sekarang plesteran resik. Gak ge ngaji lah gak podo. Fi kitab tawakal ing dalam kitab at-tawakal pasrah marang Allah. Fadhi ayadil aqsam iku aqsamul asfar macam-macam ing lelungan waqad kharaja min dulan temen-temen wis nyoto mindu sanggo ail kismu mindu ay minal min hadzal kismi apa anna safaro sak temene lelungan yang kosimu kebagi apa safar ilamal mumin marengkang ora apik atau dicelo wamah wa ilamah mutiara marengkang den puji apik lungo iku gak podo ono lungo sing apik ono lungo gak apik lungo apik kalau lungo mondok lungo gak apik lungo apa wa ilamu bakin marengkang mubah wa ilamal lan ana lunga sing oleh apik gak apik gak wal madmum yang kosimu wal madmum utahe kang den celo iku yang kosimu kebagi apa al madmum kebagi ila haramen maring lunga kang haram lunga sing gak apik ana sampe tingkatane haram. Kalau lu ngoreng tempat-tempat perjudian, tempat pelacuran, lu ngapain biju itu nggo sak pitulute kaibakil abdi kis gak ono zaman saiki dicorek ini ngoy minggat ya kau long kiau les gak ono saiki lu ngoy minggat wasafaril aklan lak lulungane wong kang wani wong tuwo macam-macam lah contoh diterusno dhewe ana lunga sing hukume haram lunga maling lunga nyopet wa ila makruhin lan maring lunga makruh gak apik tapi tingkatane gak sampe haram kal khurut kaya metu mimbala ditaun sangga desa kang ana penyakit taun lunga sing iso nimbulno penyakit karo tangga-tangga mbah kaya apa modele siji desa siji cara ana lunga sing gak apik tapi ana lunga sing apik lunga paling apik perintah Al-Qur'an lunga belajar agama kaya sampean sedaya wah gak mumpakat sampai Gusti Allah ngendika kata-katane nyolok mata wal takum minkum ummatun kate wata wal takun temenan di antara sampean kabeh supaya ana menungso sing wani ninggal no disoni perlu belajar agama kata-kata Al-Qur'ane wal takun mingkun umatun kata-kata jiru iku nuduhno nek luar biasa mulyane sampean wani ninggal desa sampean sing sampean cintai mulai bayi perlu mondok belajar ngaji iku lunga sing paling mulya tapi
mulya iku tingkat-tingkat, ana mulya kelas berat, ana mulya kelas ringan. Wal Mahmud utahe terpuji lunga kang den puji angka simo kebahagia apa Mahmud. Ila wajibin maring kang wajib. Ana lunga sampe wajib hukume kal haji kaya lunga budal haji. Nek kapan wis apa arane iku? Wis mampu. Lah nek wis mampu tapi awake gak mampu lara titipno ae. Gone Mekah kono iku ono organisasi tapi hati-hati lho. Penipuan pirang-pirang nek Mekah kono iku gak jarene apa dileksanakno tapi kacrito tok pirang-pirang. Kudu diseleksi gone Mekah ono organisasine pelajar-pelajar iku ngajekno wong, kok ngajekno mek kena sitok-sitok. Wong sitok ngajekno wong sitok, wong sitok ngajekno limo ndak boleh, tapi nek kono dibayarno, bayarane murah. Sekitar paling larang yo 5 juta, 3 juta cara duit kene. Wis gak usah ngelungakno sapa, kejaba nek wong lunga bolak-balik kena ngajekno wong liya. Kowe ngajekno wong syaraté kudu wis tau kaji. Wa talabil ilmi lan golek ngelmu kaya sampean kabeh iki sampe tingkatane kelasé wajib. Soale nek gak ana wong sing mondok sapa calon kiai sing ngabe ngulang ngaji. Alladzi wa kang utahi talabul ilmi faridatun ku wajib ala kulli muslim ngate sekabeh wong Islam, kabeh wong Islam itu wajib golek ngelmu. Kadang-kadang kebangetan tak sindir bolak-balik ngaku wong Islam lang cara jawane Fatihah be gak iso ya menungso ngono kok uripno alam donya ya. Wong Fatihah iku singkatane semua kitab nok jagat lan omong-omongan karo Gusti Allah. Mosok belajar ngono be kok gak gelem. Gak sampai sedina lho sak bodho-bodhone menungso. Cara jawane Fatihah iku paling penting. Wajib iso gak sunat ae menungso kudu iso cara jawane Fatihah. Ke pusate ibadah ana Fatihah. Pusate ibadah ana kata-kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wajib yo wa ilaman dupen maring kang den sunatno ilahi safar. Ana lunga sing khusum hukume sunat. Ziaratil ulama ko ziarah para kiai-kiai. Wes ziarah pondok-pondok diziarahi tapi pondok dijogo lho. Lanang wedok gak usah kene, apa kene urusane sak pirang-pirang. Nek kapan ana ziarah pondok lok kene, kok kene iki langgar pertuan lok Indonesia iku kene dijak rene. Kok ikilah bekas wali songo satu-satunya tinggal tak naik. Ditemoni lanang-lanang kudu gawe kepengurusan wedok-wedok bagian nemoni tamune pondok bis-bisan bolak-balik gak usah kene temoni dhewe didongani dhewe ditata sapa sing ngomongi bila perlu TV-ne dibuka yo TV pondok yo nek kene nemoni tamu wah urusanku tumpang tindih gak karuan ya mene ngaji jam 8 buyar jam 8 ditemo dinteni tamu maghrib budal jam 3 teko tamu temono no tamu ni pondok gak usah gini nek ono sing penting si jiloro gorono tapi jo kabeh gak kamu tomai rong bis ini ambruk keberkan nanti sing penting tok jak rono sopo mau ngomongan gue kene ngubris omongan tamu 500-600 gak sido nemoni tamu yang sido nan umek gak karuan tamu ni sak pirang-pirang. Wa ziarati masyahidim lan ziarah marang pesarean-pesareane para ulama termasuk ziarah wali songo. Kewong sing durung ziarah wali songo berarti durung oparane nurut ring perintahe Gusti Allah. Ke Gusti Allah merintahno kita kabeh kudu matur kasuwun. Kudu mau apa sampai Quran dibuka alhamdulillahirabbil alamin. Kanjeng Nabi ngendika man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sopono yang durung matur kasuun ring menungso podo karo durung matur kasuun ring Gusti Allah.
sapa sing durung ziarah pesarene Wali Songo berarti durung matur kasuwun ring Gusti Allah. Iya ya, sampean asale Hindu Buddha, gak ngerti swarga, gak ngerti neraka, gak ngerti ganjaran, gak ngerti dosa, Wali Songo sing mati-matian berjuang no sampean matur kasuwun lah. Matur kasuwun Wali Songo, gara-gara sampean aku dadi wong Jawa sing ngerti ganjaran, ngerti dosa, sampean ziarah dongakno. Muga-muga dosane Wali Songo disepuro lak ngono. Tahlilan, muga-muga ganjaran tahlilan diparingno Wali Songo. Allahumma ja'al wa ausil misla sawab sak piturute. Dadi masuk ziarah Wali Songo matur kasuwun ring Gusti Allah. Lantaran Wali Songo sampean iso mlebu swarga. Lantaran Wali Songo wong Jawa asali Hindu Buddha dadi Islam sedaya. Kae diziarahi pesareane. Jare macam-macam ziarah mek ndongakno. Jare ngene ngono sak piturute. Wa min hadzal asbab lan setengah saiki la pira-pira sebab tatambayan jelas aniat apa niat fi safare dalam lunga. Dadi lunga iku niate ditata. Supaya cek dadi lunga sing oleh ganjaran. Fa inna makna niat saat temene artine niat al imbias iku gumrigaing ati lisababi maring sebab al baes kang dorong wal intihad li ijabati da'iyah wal intihadi lan gumrigah atau gerak li ijabati da'iyah maring nyembatani wong kang ngajak atau perkara kang ngajak. Ngerti niate gumrigah ing ati. Saman sampe lunga iku gumrigah mergo tujuan apa ape ziarah Wali Songo. Niate ditata. Gara-gara niat iso dadi apik iso dadi ala, gak padha. Padahal niat iku suara hati. Lungo niat ape nyolong, lungo dosa. Lungo niat ape sambang konco, lungo ganjaran. Podo lungane, podo kelambine, podo sandale. Tapi gak podo. Siji haram, siji halal. Siji ape, siji olo. Wa min hadzal asbab lan songgo ikilah sebab tata bayanun niatu fi safar fa inna makna niat al imbi'ath lil sabab al ba'ih wal indal ijabat da'iyah walakin tapi niatuhu al akhirah walakin tapi niatuhu ta'i wal takun becik ana apa niatu niating wong wal takun becik ana apa niatu niate wong al akhirat iku tujuan akhirat fi jami asfari dalam sekabehane lelungane wong. Dadi nek iso sampean lunga iku tujuan nomor siji akhirat. Ngopo? Yen ndolek ganjaran gunane apa urusan donya ae padahal iso ditata. Wong gek sekolah be gak padha nek sampean sekolah. Tujuane kepengin oleh ijazah negeri. Cek iso dadi pegawai negeri. Ya oleh ijazah tapi ganjaran ora oleh. Siji kalian sampean sekolah tujuane krana belajar agama. Dadi wong sing duwe tata krama gek sekolahe pe oleh ganjaran dadi gak padha. Nah iki kudu ditrapno, nek ndolek iwak ya ring segara. Nek nandur jagung ya ring gunung, men ndolek iwak ndur gunung. Nandur jagung nang segara gak dunung. Nek niat belajar agama sekolah ya madrasah, sanawiyah, aliyah, ibtidaiyah. Ae ndolek pegawe apa dadi apa arane oleh ijazah negeri SD, SMP, SMA. Nek ndolek ganjaran ya ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Ndolek pangkat donya SD, SMP, SMA. Tapi yo gak le ganjaran aja nyalano. Mirip tapi ndak sama. Hatian besok wong paling guwetun nih. Gak ana nguli getune wong tuwa anake gak disekolahno ning madrasah. Gak percaya buktekno, petuki wong mati, bendina tak ulangno carane metuki wong mati, takoni wong mati. Wong mati sak iso ditakoni bener lah jarene Pak Gopur iki. Nek wong gak sekolah madrasah mbusuk kelongkongan. Mergo ro ganjarane wong sing anake sekolah madrasah.
sugih gak karuan, bodoh banget. Kenapa? Wong dikandani kok gak percaya, kene gak kepengin dibayari, kene mek ngandani supaya sampean nyek sugih no akhirat. Gak percaya silahkan. Percaya monggo. Wadzalika utawi mengkono-mengkono niat iku dhahirun wis terang fil wajibi ing dalem lunga kang wajib ae safarul wajib wan tandub lan lunga kang sunat ae safarus sunat. Nek sampean kepengin oleh ganjaran ya mengiki lunga wajib lunga sunat. Wa muhalan muhal fil makruhi ing dalem lunga kang makruh wal mahdzulan lunga kang haram. Ane lungo haram pengele ganjaran ndak bisa, pengele ganjaran rendi, lungo maling ndak bisa, ya podo mau. Pengele ganjaran, ya kudu mondok sekolah madrasah, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, TPQ yang pengele ganjaran, di situ tempat pahala. Kono-kono diulang no undang-undang agomo, toto kromo. Kabeh iku watu. Borobudur ya watu, jadi anggap podo watu nih gak podo, malah borobudur watu nih luwe apik di wang Ka'bah. Tapi jangan disamakan podo watu nih ndak bisa. Wa amal mubah ku ana bontai barangmu atau lungo kang mubah, lungo sing gak oleh ganjaran ya gak oleh dosa, lungo dolan. Iku famarjiu utawi nggon baline al mubah iku lan niati maring niat kabeh kok bojare niat. Gek mangan bingono kok. Iso mangan oleh ganjaran, iso mangan oleh dosa. Kata nek mangan diniati. Go niat iso nekakno peparing, padha karo radio dipetek iso nekakno pemancar. Peparing mau iso mleburing sel-sel. Nggone oparane panganan-panganan, zat di duwe panganan itu kan gak iso ilang sampai 24 jam. Pangan sing dipangan sik ana getaran-getaran iku apa jare niate. Getaran dari makanan sel-sel hidupe ketekanan niat sampean peparinge Gusti Allah mlebu dadi sel-sel darah. Dan niku kabeh apa jare niate. Kadean Gusti Allah weleh-weleh ngendika kulu minat thayyibat wa amalu sholihah. Panganane ditata dhisik niate. Cek kepengen jadi wong apik kelakuane kan kulu minat thayyibat dhisik Qur'ane baru wa malu sholihah. Kepengen iso jadi wong apik kelakuane mangane ditata lak ngono kasarane Qur'an wele-wele ape gak percaya sampean. Pamah makana semongso-mongso ana kosdu apa tujuane wong kita ambil mal ku ndolek dhuwit masalan upamane pamama kana iku ta'affuf iku njogo awake anisu ali songo jalukan sampean saiki mergawe tujuane cek gak njolak njaluk bantuan mosok cah geng langgar welek setengah mati njaluk bantuan teko Rusia Rusia Amerika memalukan. Ya mergawe tujuane kanggo dandani langgare madrasahe masjide. Wari ayata satril muru'ah lan jogo nutupi. Cara sae muru'ah makna kene apa? Bukan jaga murah cara Jawa ini pasti gak ono pantas ya apa kadang-kadang dimaknani kemaluan kadang-kadang dimaknani ke hidung murah apa noken sing paling pah keutamaan ya alal ayah ngatasi keluargane wal iyalan tegesi keluargane nek saman mergawe tujuan yang jaga nama jika jaluan kayaknya anak bojo ini mergawe ini apik dadi ini biasa njaluk-njaluk bantuan iso ana maneh laporan pirang-pirang lho kene gak tahu nanda tangani njaluk bantuan iku ana maneh Jakarta ayo kadek gak ngaku pengurus sapa sing gawe kok isone njaluk bantuan jare Pondok Sunan Derajat minta dikirim lho ndak saya ndak pernah minta bantuan ini ojo deh gawe njaluk bantuan atas nama pondok padahal gak iku pirang-pirang lho
kualat dunia akhirat sampean. Jadi gak tahu kadang nyadong ngalor ngidul njaluk bantuan, tapi pirang-pirang wong njaluk bantuan jare Pondok Sunan Derajat sing ngongkon akeh. Sampai kuwendel bondowani nok paciran tau. Wong njaluk bantuan jare Pondok Sunan Derajat sing ngongkon padahal gak. Berarti konangan pirang-pirang nong gresik ono sampe wong yang ngomong, "Bener Pak, tak kirimi 700.000." Lho, enten apa wong sampean njaluk bantuan rene? Lho, modele kan apa? Umur-umurane sak pira? Umurane kira-kira bangsa sekitar wong 45. Rambute kaya napa sedok brintik. Ndek dhuwure sedok ndek. Ono wae sekan. Tapi sing nyolok mata weleh-weleh konangan kene boncengan sepeda motor. Kaya tentara wonge, rambute ndek. Sing diboncengno sedok ndek. Kene pas medayoh nggone perusahaane Buka Cisaro. Aku nek tengok-tengok dadakan ana wong sepedaan montor. Moro mlebu boncengan njaluk bantuan. Moro-moro njaluk surat bantuane diwenakno Buka Cisaro mau. Masa ketip-ketip. Terus aku mlebu ditakoni, "Pak, aku sapa kirangan, aku gak kenal. Dadakan njaluk bantuan atas nama aku." Terus wonge tak takoni, "Sampean kenal Pak Ghofur?" "Tepang saya, padahal aku Pak Ghofur." "Kenal Pak, saya kenal Pak Ghofur baik dengan saya anu keluarga Pondok Sunan Derajat." Aku apik kaya apa? Iki apa-apa nang iki ngene. Yo weleh-weleh ngene iki. Iya, apa ono polisi tak kok nyekel tapi koyo opo. Terus bajar metu. Ngene iki Pak Yai opo mau langsung amblas metu. Wis dadi starter. Iki sapa yo ngene. Lah sing repot maneh tuku wedhus jar aku sing ngongkon iki pirang-pirang iki. Lah ono sakno wong tuwek gak mentol sampe tak sangon. "Pak, lah sampean sing ngongkon Pak nggih kula sukakno. Wedhus loro Pak gadan kula lemu-lemu Pak." "Lah wedhus temu engko mau ditumpakno sepeda karo karo." "Iya yo." "Lah lapo kula ngongkon tuku wedhus?" Iku hati-hati temenan, saiki akeh banget bajingan-bajingan alasan dikongkon Yai Fakih, kula Pak Yai Bakir kan apa. Iku omong kosong cerita bohong, aja gampang percaya. Mbujuki-mbujuki sak piturute. Ngono dodol ngewangi jar aku sing ngongkon ana ayo kare kak ngaku. Nang pinggir Kalang Cangkring ngono pusate. "Lah opo aku dodol ngewangi kok aneh-aneh ae." Karo tak gelenganan dhewe. Gila pirang-pirang katane dadi kiai aja nek njaluk-njaluk mundak digawe alasan. Kene pirang-pirang njaluk bantuan jare Pondok Sunan Derajat sing ngongkon padahal gak pernah ngongkon. Tapi ana sing ketepaan. Diterno rene dhewe. "Niki Pak, semene lho kok moro-moro bantu. Terus jangan nedhi bantuan semen." Nggih kula tampa. Tepaan. Nanti ditediyotrone kula mboten angsal kula terno rika dhewe. Wis cocok ning. Iki sing pas Pak arane. Seneng bae ora gak rohne. Dalah diterusno dhewe-dhewe. Oparane iku lunga tujuane iku kudu ditata dhisik. Watasadduq bima yafdul utawi sedekah bima kelawan barang-barang ya donya brana yafdul kang luwe apa ma'an mablari hajati sangga kebutuhaning waca kebutuhaning kebutuhan nggon tumekaning kebutuhan. Soro dadi adal mubah apa ikilah hukum mubah bihadi niat lantaran iki niat. Soro-soro iku min a'malil akhirat setengah saking kelakuan-kelakuan akhirat. Dadi barang-barang mubah nalikane sama niati malah iso dadi oleh ganjaran. Mulai mangan diniati ibadah oleh ganjaran. Apa maning ngombe sak piturute. Padha kene kon mari eker-ekera antara aidrat mbare akuadrat. Akuadrat kula luwih dhisik jar akuadrat. Saiki sing bukti aidrat
Bukti nih iso bantu bocah pondok ngombe gak bayar ayo. Akuadrat gak iso kalah akuadrat leren. Ganti akuadratnya harus leren. Sudah eker-ekeran pondok di perusahaan macam loruku gak apik. Muda gelut eker-ekeran kene gak dek pilih kasih. Nah, sing nyantani satu kemesin larang-larang akuadrat duwi dhewe wae pondok karo-karo wae pondok. Tapi sing iso ngowahi ngombe bocah pondok gak mbayar akuadrat, akuadrat gak iso. Dan akuadrat kalah. Wis ngono wae kene dadi hakim dok tak tulis wis dok kalah. Mlaku bareng ojo mundak gelut gak karuan. Akuadrat di akuadrat didol ae. Tukokno perusahaan liya gak apa-apa, aja padha. Pondok sitok ndek perusahaan ngombe loro gak apik. Kene gak pilih kasih sing menang muni menang. Bareng tak kandhani nyatane menang gak nopo aku akuadrat iso ngemai ngombe bocah pondok gak bayar wak lanang-lanang sampe kok curiga nih diumbah-umbah kok mulai ujung ngono agak apik itu diumbah sama rege akuadrat gak iso akuadrat kalah ya sekarang kalah ganti itu lah ya pabrik kecap ya yang kuat gitu juga mau socah wong Jawa kecap gawean Cina ABC Cina lho ake asune nak kono. Dadi nek iso mbok ya kecape, lok petise, nek iso ngombene gawean Jawa lah. Ki cocok ben Malaysia ben Al-Arqom. Al-Arqom Malaysia termasuk apa Malaysia Aceh termasuk. Makanan minuman harus gawean santri. Nek iso kecap gawean santri, ojo gawean wong gak Islam udah gak ngerti najis. Wong pirang-pirang mangan sate, satene kecape najis mari cah buyar kabeh gak karuan. Dadi pabrik kecap kudu santri nek iso pondok sing gawe ae gawe ganti supaya soto sate gule iku cek gak ngguan kecap sing gawean wong gak Islam gak ngerti najis akeh asune mangane celeng campur babi najise gak iso ilang lantaran diumbah sabun tek sak karung nek gak diumbah ping pitu di antaranya nganggu lebulan diniati hati-hati temenan ayo panganan nomor siji lho panganan sate kecape gaweane Cina Cina ne Kristen gak ngerti dosa buyar mlebu teng sampean sampai ilang bolak balik gara-gara ngoceh api turut kondi mau walau kharaja ya, ilal haji lamun metu sapa wong ilal haji maring budal haji wamba itu taekang dorong kharaja ail khurut arya iku melete wasumati riya kepengin diwasi wong kaapiane sumah kepengin dirungokno wong kaapiane namanya riya sumah cara jane karo-karo melete sombong ana wong budal haji bolak-balik lunga ben taun kepengin kondang ki lho Pak Haji wis haji ping 27 tambah 7 ape lho apa lho wong haji nek niate karena sombong wis hasilnya apa ya tambah dadi ini malah nampa dosa walau kharaja ilal haji wa ba'ariya wasum'ah la kharaja yektene metu apa haji angkauni iso ngane haji ku min a'malil akhir setengah saing kelakuan akhirat senajan kata ilmu haji ya gak termasuk ibadah lah terus lah apa ya kira gak dipikir dewi-dewi likauli kerodawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'mal bin niat kanjeng Nabi weleh-weleh ngendika innamal a'malu ampedene utawi hasiling piro-piro kelakuan ku bin niati gumantung niati kelakuan iku podo-podo mangane siji mangan krono warek siji mangan krono ibadah gak podo niat itu menentukan iki podo karo munine radio apa jare gelombangi nelpon apa jare nomere siji nomer siji halone makaulu tai dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-a'malu bin niat utawi kelakuan-kelakuan apa wae kudu niat gumantung niate. Dawuh kanjeng Nabi iki amun umum fil wajibati ing dalam kelakuan wajib wal mandubati lan kelakuan sunat wal mubahati lan kelakuan mubah
iku iso wajib iso dadi elek gara-gara niate salah. Contone lho budal haji krana pangkat donya, apalagi barang mubah mangan iso dadi oleh ganjaran. Tapi nek barang haram ora iso dunal mahdzurati, ora barang-barang haram haram diwolak-walik gak iso sampe kelas wah kok tak ngombe toak kanggo tombo ora iso. Tahu kan Nabi ditakoni sahabate tetep haram, tetep haram minuman keras gak iso alasan kanggo tombo, kejaba nek kepeksa kaya operasi. Operasi iku ngetok sikile menungso itu haram. Tapi nek gak diketok nggarai mati ya diketok ae kaya apa. Di antarané maneh haram sing saiki berlaku bang, ayo nek undang-undang agama wolak-walik cara gentleman hukume bang itu haram. Tapi nek gak ono bang donya gak mlaku. Ya kepeksa dianakno, padha karo obat rata-rata racun, nek gak diobati mati racun dilebokno ae, nyuntik njojoh wokong cawe dok jauh sih kan jojo wong ya haram lu di jojo, tapi nek gak di jojo obatnya gak bisa melebu malah oleh waduh ay waduh nyuduk wongnya bang. Tapi apa arane itu wok termasuk amanya foto, ayo sombong arane foto gak haram ini omong-omongan gini dalile lengkap ini foto itu haram. Tapi nek gak ono foto gak ono KTP mari piye maneh barang haram akeh sing berlaku saiki. Terlaluan. Tapi bang tok ayo aja ditambah-tambahi. Mungkin nek arisan gak patek setuju babar blas. Soal jelas arisan iku nek cara aku haram. Soale apa sing oleh kari getun, sing oleh dhisik lekek-lekek kesenengan ae karek kang aku. Sing oleh kari susah nyusahno wong gak apik, sing apik luwih apik dhuwit dielenok bang. Oleh bunga dijiwo kapan-kapan iso harame gak sepiro manfaatnya lebih gede timbang haram. Nek arisan nyusah nong pirang-pirang katanya sing oleh disik biasa gak manfaati gak usah milah arisan lah. Aku ngarani arisan itu haram mergo apa nyusah nong pirang-pirang sing bunga siji sing susah telung ewu gak apik ada potongan-potongan barang. Nek kepingin nyelengi duit nok bangai atau dia nong juru rumahnya diwi bang selamatnya kang lo titip nono kene berangkasnya kowe di maling gak kelakuan gotong berangkasku sak kamar gedine berangkas aku di kasem buka kok piye buka iki la wong nomre gak karu-karuan kembulet e nomor sak menake wis apik dititip nono bang timbangane dige arisan mun dak nyusahno wong sing oleh kari sakno sing oleh kari kelongkongan sing dhisik dadi sapi manak telu sing kari gak ngrasakno sapine mua bayar ya pestel 5 tahun nak bayar ya wae ku oleh dhisik tak tukono sapi manak 5 lho kaya apa ini anake dididum sing oleh-oleh kari mau galah diterusno dhewe-dhewe ikulah tujuane agama. Agama iku nopo apike kaya apa waduh wingi ana mare-mare ngaji nek Gresik ngosong wong tuwa ngeyel gak karo-karuan ngeyel sok tak protes bah ngeten bah wis gak usah macem-macem gak nopo dirungokno nggih agama iku nopo apike kaya apa diapal lho Mbah agama iku nopo apike kaya apa sisi meneng nek ngono wis tuwek ngeyel gak mbakat urusan hukum kaya-kaya ya kok sak nomo no tuwa engko durung mati sampe mati sing ngewel ya fa inna niyata saat temene niat iku lantu athira bisa nglabeti niat fi ikhroja ing dalam ngetokno mahdzurat angka unia songo anane mahdzurat minal mahdzurat setengah saya haram nih barang haram diwolak-walik kaya apa-apa tetap haram kejopo kepeksa mau jan ngene wele-wele kejopo wong sing iltara kepeksa. Contohnya kayak operasi ndedel wetenge ibu-ibu nalikane meteng oleh didedel oleh mugo anake gak iso metu gak wetenge mbokne disudet soek tokno anake cuwer-cuwer. Bakot kala teman-teman ngendika sa mbak tu salaf
setengah ulama-ulama kuno innallaha sak temen yang Gusti Allah ikut wakala bil musafirin temen-temen nugasno Allah marang wong kang lelungan-lelungan kape malaikatane malaikat yang duruna podo ningali malaikat ilama ko sidi maring tujuane musafirin Gusti Allah ikut nugasno malaikat bahkan nyeleksi ni ono wong lelungan niate opo jadi ono petugas sendiri ono gelombang sendiri gelombang wong lelungan toto malaikat fayoti mongko paring sapa Allah kula wahidene sekabeh wong suwiji ala kodri niate ngatasé itu kira-kira niate wahidin dadi kabeh kok apa jare niate ono lunga oleh ganjaran ono lunga oleh dosa faman utahe sapane wong kanat iku ono apa niatu niate man adunya iku donya wong diamoko den paringi man minda songo niat utawa minda songo donya ya kene wong nek lunga tujuane golek dhuwit oleh ya dhuwit wanuki solan den kurangi min akhirati songo akhirate man afu botikel tikelane man mau nelongso mergo apa no akhirate ga oleh apa-apa padahal pan diniati akhirat ya iso wafuriko alaihi hamu wafuriko lanten bagi-bagi alaihi melarat yang atas iman hamu apa ham bimana konsentrat gak iki kesusahan me kesusahan iman susahnya nak lelungan gak karuan gak oleh apa-apa mergo apa niate salah kadung susah gak oleh apa-apa salah sampean dewi gak iso niate gak iso noto waka suruh bil khirsi lan ake lantaran ongsong sowar roh bati lan seneng sulu apa kerepotan iman oleh melarate ngono ngene gak oleh apa-apa mergo gak iso niate gak iso noto niat ditoto dhisik engko barang-barang sing kurang apik iso dadi apik mugo niate ditoto apa maneh barang apik siji karo manuta isapane wong kanat iku ana apa niatu niate man al akhirat iku akhirat ung tiamoko den paringi man minal basiroh sangka peningal ati wal hikmalan kebijaksanaan hikmah-hikmah wal fitnah lan kecerdasan wa futihalan den buka lau kedue man minat talkiro sangka ngalap-ngalap pengeling wal ibrolan ngalap tepo tolodo bikotri niati iklan kira-kira ni niate man siji kare wong lungo utawa ngelakoni siji ing kelakuan niate kepentingan akhirat senajan kato elungo ziarah wali songo niate ditoto lo iso ngalap tepot lodo iso nggunakno mata hati iso eling iya ya biyen Sunan Derajat 500 tahun yang lalu temarate kaya apa berjuang agama ape nglencereng Sunan Bonang nutupane mlaku sedina sewengi gek teko saiki setengah jam wis teko kene ring tuban nek dalu mek setengah jam biyen Sunan Derajat api nyambangi kakak Sunan Bonang melaku sedina suwengi numpak apa numpak jaran nah saiki mungsa setengah jam landane ana Sunan Derajat api nyambangi Sunan nggone Gunung Jati pirang dino kene ring Cirebon gak sampai suwengi teko kono monggo montor biyen nah, pitung dino pitung bengi lu melarate kaya ini berjuang agama iki lho sampan ziarah wali songo malah iso matur kasuwun ya wali songo melarate kaya apa ya oleh ganjaran sampean no niate ziarah mau ziarah niate gak nglencer saiki ziarah wali songo niat ingsun nglencer ala-ala ziarah mari jane ngono mana wedok-wedok kada gak ngaku ya niat ziarah gak mungkin niat hiburan sambil pacaran wajumi lahu lanten kumpul lahu kedue man hamu apa konsentrasine man atau kesusahan-kesusahane man mau wis malih cucuk susah gak kok ngono ngene lho gara-gara niate seoleh ganjaran wandaan lan ndongakno lahu maring man sapa al malaikat malaikat wastaghfarat jalukno sepuro malaikat lahu maring man mego niate ditoto nalikane lunga lho didongakno malaikat
dosane malah disepuro mergo niat. Wa amana dzuru anapun tawi fi annasafar nyelidiki ing dalam sak temening lelungan. Wa iku tawi as-safar al-afdali iku luwih mulya awil iqomah utawa ora lunga. Iqomah manggon omah. Lah saiki apik endi saiki lunga karo gak lunga? Ya delok-delok dhisik hukume gak padha. Terus nak apik endi mondok utawa gak mondok? Ana sama rabi apik gak mondok? Mergawe ngingoni bojone ora bisa sak mondoke bojone gak diingoni ono ae. Cici karo sik Joko nom-noman kaya sampean wingi ndi ana bocah wolak-walik. Bocah kayak metu SMP. Kepengin mergawe lha iya. Ae mondok dhisik diwolak-walik gak karuan. Wolak-walik. Lha opo gawene? Tak aran di anak limo dadakan durung di anak opo. Mergawe gak karuan. Tapi hati-hati lho nek ana mondok wis gedhe omahe adoh diteliti temenan keamanan kuwi akeh saiki pelarian-pelarian dikejar polisi sing edanok pondok. Jejer karo bocah sekolah wis karuane gak usah diseleksi gak apa-apa. Tapi nek ana mondok nang wis gedhe dicek temenan kudu ana surat teko Pak Lurahe teko kepolisiane mengko pesene polisi ngono. Hati-hati Pak saiki akeh pelarian-pelarian sing edanok pondok. Jadi diseleksi temenan nek gede takoni abang ijo aja alasan aku sing ngongkon kabeh alasane aku jare Pak Gopur jare Pak Gopur sing bolak-balik kena bijo SMP jare aku sing ngongkon padahal gak ngongkon aku iku lho hati-hati dadi nek ana bocah alasan aku ngoncek rene dhisik bener ta Pak bocah iku mondok jare sampean sing ngongkon wake pelariane polisi melayu sing edan pondok semua kena Jombang kene sedo wedi nanti dicokot Sunan Derajat punangan ya weh sing apik lungo apa gak lungo fadhali kau tanya mengkono an-nadhur kuyudohi nyerupani apa nadhur an-nadhur yang nyeleksi nyelidiki fi anal afdol yang dalam sakta mereka ngelui utomo huwayo afdol ngal uzlatu mencil sendirian awil mukhola toto campur ngakeh tapi sing apik itu siji deso siji coro siji menungsone gak podo batur kaya apa diangan dewi-dewi sampean dikae Gusti Allah akal digunakno oh apike aku ngene ayolah mencari yang lebih baik wakodha karena teman-teman rangno ing semina jauh ing dedalane ain nadzur mau fi kitabil uzlah ing dalam kitab uzlah fal yafam becek ngerti yo sopo wong hadai ikilah ain nadzur min dosa kitabul uzrah sudahlah gak usah dibulan baleni diangen-angen dewi api ikoyo opo fa inna safaro saat temenin lelungan nau umu halototin usak macam cecampuran saman lungo meninggalkan omah mondok lu secampur ngakeh ngaji bebarengan oke ini tapi ma'aziyah dati ta'apin santane tambahi kangen wa masyarakat laro kosong pukul 23 waktu namanya Indonesia Barat informasi waktu ini dipersembahkan oleh produk-produk herbal pilihan yang berkualitas manjur, hemat, dan mujarab seperti Fitru, Afiafi, dan herbal-herbal pilihan lainnya aduh serbutan WC oyoan lah bocah pirang-pirang ewu kadang ada anak itu lebih kegeran perkara WC oyoan ada gini sangang ewu campur sing bajak campur mulai kanak-kanak ya mesti rekoso turu gak kemulan kadang kemul dibek konco tufan rikulham watu syakti tulkol tufan riku kang mecah belah atau ngorat ngarit no mukhola atau alhamma yang konsentrasi waktu saat itu podohai bingung akan apa mukhola atau alkohol pak yang ati fi hakil akta inda hake menungso ini saman apa ndok khususnya wedok-wedok ya mesti loh sampean kebingungan kerepotan campur ngake sandal slip
digo kancane iya iya kebangetan. Tapi sing temen-temen rewangi cayo lanange wedoke, bocah-bocah sing kelas 1 ku lho. Dibantu direwangi, kene sampe ngelu lho, klambine ilang. Sepatune ilang, apa sing kelas 1, cah SMP sanawiyah sik mbok-mboken, sing gedhe kudu nulungi, sampean tugase nulungi. Sing gedhe-gedhe wedok-wedok iku bolak-balik ibuke nangis, "Pak, anak kula bukune ilang." Tugas sampean lho bantu iku sundel-ndel sekolah Ma'had Ali latihan bocah cilik-cilik direwangi ya mesti eta buku nek kono kari ilang klambi bendina tuku lho lha kaya apa panjene ketelisut mek kancane padha lha tugase sing gedhe-gedhe sampean nggo organisasi untuk kemajuan kabeh pondok iki pondok tanggung jawab sampean rewangi bocah sing kelas 1 sama rewangi lah apa cuma lah dibucuki ono ae duwe dijaluki sing gedhe sing warung kono dikake godhonge ono ae walat donya akhirat sampean tak tuwetene ono bocah bucuki cah cilik jenenge tak tulis nang buku gedheku sak alamate Pak Nimbokne wal afdalu taikal utama fi hadi ing dalam ikilah ai safar fi hadza ai hadza safar iku ma wal a'wan ma ya iku lelungan wa ya ma ay safar al a'wan kang luwih nulungi ala dine ngatasi agomo memang lunga sing paling apik lunga urusan-urusan agomo lunga belajar ngaji kaya sampean belajar ngulang sak piturute wa nihayatu samraditin ten notoke buahing agomo fi dunya ing dalam dunya iku tahsilu makrifatillah ngasilo makrifat para Allah lan tujuane agomo sing nomor 1 supaya sampean iso kembali ke Tuhan. Wis iku tujuane agomo. Bukan kok sembahyang poso tok, sembahyang poso hanya sarana. Tapi tujuane agomo supaya sampean iso balik ring Gusti Allah. Asale teko Allah, balik marang Allah diresiki teko dosa-dosa liwat poso, liwat sembahyang, liwat wiritan, liwat njuk sepuro. Watahsilul unsilan hasila ayam bidikilakan zikir marah Allah ngene sampeyan seneng zikir marah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah male ayam Allah Allah ikulah tujuane agomo suwe-suwe cinta Gusti Allah baru mati wal unsu te ayam marah Allah ku yaksulu hasil unsu bidikil zikri kelawan lantan langgenging zikir. Nek sampean selalu zikir suwe-suwe ayem atine eling Allah. Wal ma'rifatu ta ma'rifat tahsulu hasil ma'rifat bidawami fikri lawan langgenging pikir-pikir gunakno otakmu menungso. Mulai ngerti, mulai angen-angen semut sing cilik setengah mati sampai gajah sing gedhe setengah mati. Diangen-angen. Wa manutae sapane wong lam ya ta'alam iku ora ngerti man. Tori kol fikir encarane pikir-pikir wa zikir-zikir lam yata makan ora mungkin man min huma songgo karo-karone unsu lan makrifat. Nek sampean gak ngerti carane ya ora bakal iso. Lah carane kaya apa ngaji ya lah ngaji ya diulangi carane zikir kaya apa. Carane pikir-pikir kaya apa diulangi bendina kaya ngene iki sing diulangi kadang-kadang sik gak iso kok. Apa maneh kadek gak diulangi. Was safaru telalungan huwa ya safar almu'inu kang nulungi alat ta'alu mengatasi belajar fil ibtidain dalam kawitane. Saman kepengen belajar ya kudu lunga ninggal omahe ring pondok panggonane. Wal iqomatu ta'i manggon ana ing omah ya ya iqomah almu'ina kang nulungi alal amal ngatasi praktek nobil ilmi lantaran ilmu fil India endal menotoki tapi ngene wis mondok pinter nang mulya manggon omah sampean dhewe-dhewe nang diulangno dipraktekno mondok ae wis pinter mulih-mulih narabi nggawe madrasah nggawe langgar nggawe masjid no disani dhewe-dhewe umur 80 sik nang pondok ae aneh ae garabi-rabi coba nek peloh siji maneh dadi bakas wa amasibahah fil adi alat dawam faminal ganti sijine
Wahukia ana rojulan lan den critakno ana sijining wong lanang, sak temene wong lanang. Min ahli sholah wong kang bagus kelakuane, wong ahli kebagusan. Ana wong lanang apik kelakuane. Dakhalaku mlebu sapa rajul al-khalwa ing nyepi. Mlebu ring panggonan ibadahe nyepi sendirian wakana lan ana sapa rajulan bali dan iku cara sae bodho. Ana wong kelakuane apik tapi sebel bodho. Deweke nyepi nok sisine panggonan sing sepi. Musatno konsentrasi. Tapi sayang dia bodho lewa-lewa kaya kebu. Layak arif ora ngerti sapa rajul saya aneh swiji-wiji. Gak ngerti apa-apa. Wa umuran den perintahno rajul bitilawati hadal ismi kan maca iki lak asma. Matur ing sijining kiai mbah kula sampean kei wiritan kotak tirakat nok tengah ing jaten. Kula wacani. Kula bodho gak iso apa-apa, kiyaine ya ngono samun waca ya wahab ya wahab ya wahab ngono ya. Larak ae ya wahab kaleren-leren. Lah kok dadakan wong bodho mau dibuka atine malah iso sembarang kalir. Fataha mongko buka sapa Allah alaihi marang rajul bil asya lan macem-macem ajiwa kang anengane minal ulumi songo ilmu-ilmu ala dunia kang bongso langsung peparing teko Allah milad dunen opare teko ngersane Allah ilmu ladun ilmu langsung pemberian Allah. Lha kok barokah muantepe wiritan ya Wahab ya Wahab oleh peparing malah dibuka iso macem-macem malah iso ngene iso ngono apa maneh sampean sing pinter wis iso ngaji nang gelem musato konsentrasi lantaran wiritan ya Wahab ya Wahab ya oleh macem-macem tambahan iki wong bodho lewali kaya kebu ta iso oleh sembarang kalir saking muantepe main biyane mantep ya. Wajah ala nekani hu ing rajul al malaku sawo malaikat sampai dheweke iso weleh-weleh katok malaikat saking mantepe. Wawa te rajul bainan naume kaantarane tur wal yakdolan melek. Tapi biasa wong ngene iki pancen mantep. Wong bodho kok lak ngono ta. Nek dikandani Pak Kiai wis iki. Tak kei keris padahal iku apa pesone pawon. Wo di mana diobonge menyan. Diopakane kembang, male mandi wae mantep. Karena sampean gak mantep ya biar bisa mana wong bodoh mau mantep wish teko Pak Yai teko Pak Yai ya ya temenan kaya biar zaman Wali Songo sampai iso katok malaikat wafa do alaihi lan paring sapa malak alaihi ngatasi rojul minal mahib songo biro peparing al ilahya kang bongso pengiran malah diulangi malaikat mau macem-macem tapi juga bodoh menemen-nemen nih hati-hati loh setan itu tidak akan tinggal diam setan mungsai malaikat setan bagian ganggu malaikat bagian bantu tapi tetap nyatane jamane biyen ceritane gulung tikar malaikat dibujuki mbek iblis iblis bekasi pimpinane malaikat ya. Wa manutae sapane wong lazama iku netepi man ala tilawati ing atase maca ya wahab ya wahab hadzal ismi lam yajid mongko ora nemoni man fi batin dalam jeroane man hajatane butuh limakhluken mari makhluk samane senengane wiritan ya wahab gak butuh bantuane menungso opo wis cukup dicukupi Gusti Allah ngene cukup ngono cukup. Wa yuftah lan den buka lau kedue man min khaza inil ghaib songo gedonge barang-barang gaib al-wahbiyah kang bongso peparinge Allah. Oleh teko ndi kok mara cukup mbuh ana ae digaiki kono gaiki kene. Nyatane yo ana. Rene ditage wong kayu wingi biasane ben minggu bayar 2 juta. Masa aku gak ada duit. Duh.
Kowe bayar 2 juta, wonge tengok-tengok njaba. Duit gak ono, moro-moro Rodi teko. Iki enten tiang nyukani otro. Tak sai, tak buka 2 juta, langsung tak wenakno. Ki bayari kayu lho. Padahal sakku kosong gak ono apa-apa, aku durung ngadeg kok Rodi teko. Kono durung buka sak bungkusan rapet. Tak buka 2 juta tak wenakno bayar kayu. Yono aiku namanya afado alaihi minal mawahibil ilahiyah. Wae bayar yono wae mbuh teko di dalane. Iso ae. Sing dhisik ngono Sabtu. Takon bayari Rodi, bayar 10 juta ring Kranjirono. Ya ngono, ana mantren tanahe payu. Mau dipak iki sedekahe tanah kula payu 700 juta sing sedoso kangge pondok. Ya langsung iki lho bayarno ring Kranjirono 10 juta. Iki namanya afado alaihi minal mawailatu ilaiya. Iku gek sak minggu iki tok iku. Mbek Rodi tok mekan iku durung liya-liyane jan. Sing dhisik ditagih Rodi 10 juta ana wong manter ngemai. Aku ditagih wong sedaya lawas 2 juta Rodi ngemai ya. Durung mek nur konjen iki. Iku durung kadri tambah nemen iki. Nek lho ya ana njaluk ana teko. Ikulah bondone wiritane ya Wahab, ya Wahab. Disampe ilang terus mau haja makhlukin waiftah. Wa kuntu yauman wa kuntu lan ono sapa ingsun. Yauman ing dalam siji ning dina. Jalisane tengok-tengok bibaiten ana siji ning omah Baitul Maqdis ana Baitul Maqdis. Aku siji ning dina tengok-tengok ana ing Baitul Maqdis. Faraitu mongko ningali ingsun rajulane wong lanang koma kang ngadeg rajul. Datak ana wong ngadeg denger-denger tak parani. Wa qala ngucap rajul wa izzati ka wa jalalika. Demi keagungan jenengan wajale kau doai keagungan jenengan ilam tut imni lamun ora paring jenengan ni engkulo al-khubza ing roti wong kono mangane roti wal asidah lan roti kering fi hadzal waqti dalam ikilah waktu wa ila lamun boten saman sukani kastatu mengemecah ingsun kona dilampai tika ing lampune dalam panjenengan ono wong wiritan nonjuru masjidah banget Gusti Allah nek kula sakniki boten keimangan roti saya tak pecahi lampune masjid jenengan iku apa wiritan kok ngono Gusti Allah nek kula sakiki boten saman kei roti boten kula lesu Gusti kula pecahi lampune masjid jenengan. Aku ngono iku apa wiritan kok ngono iku iso apa ngene. Fakultu ngucap ensem finasi dalam atiku iki sapa kelakuane kok ontang-ontang iki. Oh hadza utakira cuma jenun gendeng sakno wong gendeng tak riku. Gak mungkin wong waras kok wiritan ngono. Suma ada mau kari-kari ilan Naomi. Mau kari-kari Bali sapa raja Naomi sampai maring turu. Mari kita ngletak turu, tak wasi. Utang lesu dalan iki. Wana malan turu sapa rajul. Datang tak wasi fa idzan dumadaan bi rajulin ana wong lanang, kot akbala teman-teman madhep rajul. Wa maulan usantan rajul mau tahe barang tola bakang jaluk sapa rajul. Rajule dobel ya. Wa idzan bi rajulin kot abala rajulin. Wa mau saten rajulin mau taipan tola bakang jaluk sapa rajulan. Dadakan gak suwe tak wasiae ana wong teko. Nggawa roti lho ya, ana nggo roti. Fae kada mongko nggugah sapa rajulin hu ing rajulan. Dikukang kang iki lho tak gakno roti. Ayo mangan kene. Wa akalalan mangan sapa rajulin. Wa iyahulan rajulan mau. Mangan bareng-bareng hatta sabi asai warek sapa rajulin-rajulan wadah apalan budal rajulu sapa wong lanang wong sing ngemai roti mau budal
Tak tutno, aku curiga ki sapa sing ngeteri rote jangan cah kong kali kong. Fatambi itu mongko ngetono ingsun ing rajul wakul tu ngucap ingsun lau maring rajul min aina iku sanga ndi antau ta sampean. Tak tutno sampe metu teko masjid tak takoni Kang sampean tiyang pundi? Wa kaifa lanu koyo apa halu kalau dadi kang sampean dos pundi critane sampean kok moro-moro teko ngemai roti. Wong sing nang masjid niku wae, padahal wong mari ndonga ngono, kula gak sampean kaya roti tak pecahi lampune masjid sampean. Wong sing ngemai tak tutno tak takoni. Faqala mung ngucap sapa rajul. Limare esuk, anu petak kok takon. Ngene lho critane wae. Kunto ana ingsun sairane wong kang sairon lil baiti. Bil khubzi wal asida sairan wong kang budalan lil baiti ana sak makna kang ngladeni maring bait baitullah baitul maqdis bil khubzi kelan nggawa roti wal asida nggawa roti kering mau oh kula mlaku niku wau badhe budal ten masjid nggawa roti niki lho anganan iki cocok sego sak sambele. Wa idzan dumadaan hatifun ana swara tanpa rupa. Biyen aneh saiki apa to handphone ngono. Handphone. Datane nonton swara, kula rungokno swarane apa iki. Ya kula ngucap hatif limare ingsun ira budhal sira il masjid mari masjid. Kaya-kaya aku diceluk, "Eh, budhal ora masjid kono lho." Fa inna hunaka sak temene ana kono-kono masjid. Rajulan sapa wong lanang. Min aulia isongko kekasih kuna iman turu ya dulu pun jaluk soporo jelma ing barang via dikain dalam tangan siro fa'at im aweo mangan siro ing rojulan ono suoro budal re masjid kono lo no masjid kono iku ono wong lanang kekasihku turu jaluk roti simpok gawa iku padahal aku gawa roti apa tak pangan wakulan mangan siro ma'ahu satane rojulan ojak mangan bareng-bareng ya langsung kula budal ngono swara ngono mbah bisikan tok sapa mak fa'ata itu mongko nekani ingsun bima klan baroa itu kang ningali ingsun wa akal tulan mangan ingsun faroa itu mon fa'ata itu bima klan baroa itu wa akal mangan ingsun ma'ahu satane rojulan mau kula langsung mlebu masjid tak tangi tak jak mangan mergo ana bisikan-bisikan suara mau fakola mongko ngucap sopo fakola li ya hadha absil bil maghfirah fakola li ya hadha absil bil maghfirah fakot kola ali saman akala fakola mongko ngecap sopo rojul lumayan lima reisun ya ada iki cah rojulnya dobel gak ada ngerepoti lho karu-karu ini rojul ini kan orang telu dati rojul kapeng ini kalau bingung ini karu-karu jenengnya ini kak iya ini gak apa-apa karena sampean yang podo rojulnya gak podo ada rojul sing turu ada rojul sing ngemai roti ada rojul sing ngandani iya kono kape rojul mesti kira-kira dia segede-gede kok faqala li ya hadza absyir bil maghfirah faqad qala man akala ma'a maghfurin ghufira summa raja'tu surah ila rajulin na'im falam ajitu faqala li mongko ngucap sapa rod sapa mau ya rajulan ya limare ingsun ya hadza ikilah rajulin absyir bunga wasyira bil maghfirah kalan oleh pengapurane Allah aku mari ngemai mangan terus ngomori aku bungao sampean bakal disepuro Gusti Allah fakot kola teman-teman ngendiko kanya Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sabana akal aku mai mangan man ma'amafurin satane wong kang den sepuro hufiro moko den sepuro sopolahuman wong sing ngemai mangan wong sing disepuro Gusti Allah dusone bakal disepuro. Oh, jadi ngono ceritane sampean sampe melayu-melayu gue panganan di masjid mau. Oh, aku sik tak balik di masjid. Sumaroja tu banjur bali sapa ingsun.
ingsun pengarang kitab iki. Surat al-Hali cepet-cepet ilar rojil mare wolana anak emkang turu. Tak dole wong turu ngulon sek turu tak kira-kira. Dadaan wis ilang. Lho ga ono. Falam ajit mongkwala nemoni ingsun do ing rojwa gak kepetuk. Wa alam ngerti osir anal abda sak temening kawulo. Ila sodako nalikane temen-temen abdu ma'allah satane Allah wa ta'ala kolan gawe toto kromo abdu biadal ismiklan ikhla asmaning Allah. Ya Wahab, ya Wahab, temen-temen musat no konsentrasi jaluk ring Gusti Allah lantaran moco ya Wahab ro'a mongko ningali sapa abdu jami al akwanis kabeng jagat antah dimak yang tong ladeni akwanu ing abdu mongko lak kabe isi ning jagat ngerewangi sampean sampe kucing-kucing ngerewangi sampean bilma wahib kelawan piro ronggo peparing dicukupi kono kene wa manutai sabana agar aksara ku ngake-ngake naman min dikri songo zikir zikro ing zikir ya Wahab ya Wahab hadal ismil fantaha menggombuka wa Allah alaih marang man bilma wahib kelan piro piro peparing peparing wani ngake-ngake na wiritan ya Wahab ya Wahab oh, peparingnya Gusti Allah sing macem-macem bakal diparing no. Wa idza kutiba nalikane den tulis apa ya Wahab wa mukhyalan den busek wa ya Wahab wa syaribalan ngombe ing Wahab mau bali dzihni sapa wong kang sebel uteke ya saiki sahala moko gampang no sapa Allah lahu maring balid alfahma ing ngerti wal hifdzan apalan wong kok sekolah gak iso-iso saiki belajar sesuk lali saiki apal engko lali gawe no rajae ngiringan tulisan iki ya Wahab iki kumpane diombekno sing sebel-sebel malisonan gak lalinan sing ditulis apa wa hadhi utaikilah surah iku surah tuifki modele wifike Wahab bisa khifatil atia ana ing lembaran kang bakal teko iki iki no ngiringan iki arek niru al Wahab gak penak lah arek nyonto ae. Wa amma dzikruhu al basmalah Allahumma antal wahab anapun utawi wis tau kene wa amma dzikruhu wa billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.